Surga kelak menjadi tempatmu rumah-rumah. Awakmu dipaidoi wong akeh menengae. Ana sing ngomong awakmu iku jarene kerdose parselan, ovene nastar. Kadang aku ya gudung guyu, tapi tak empet. Ya apa maneh rek, ya wis omar rego 100 juta ya wis ngene iki. Ana sing ngomong kur box misteri ta iku ngono. Aja dicet coklat kur, kok kaya kerdus. Ana sing ngomong aja dicet ireng kok langsung wong tangi turut di gawe tawaf. Ngawur kon rek yo. Ana sing salfok maneh ambek iki tambahan. Kur wesine apa iki jenenge? Wesine ngarep iku cagak iku nek sadok gak munting ta. Tak sadok rek yo. Loh, ya gak munting rek, wong iki awas sih rek. Mbok kira iki bendrat. Terus ana sing ngomong, "Kur lampune kena ge diskoan." Lampu iki rek yo, nek makan iku anjene efek kamera, dadi ini koyo kedip-kedip-kedip ngono. Ana sing ngomong ngene ya wingi yoan. Kur kon niku momen minimal iku yo diplester ta di keramik sik ta rek yo. Omah iki rek yo dibangun menyesuaikan budget rek yo. Budgete wong iku memang 100 juta, tanah sak omahe. Dadi ngono. Terus lokasine nduk menganti ya wis lumrah larang rek yo. Lho, wis ngene iki rek yo. Nek wong duwe dhuwit, misal ono aku duwe dhuwit 150 Mas yo tak keramik yo tak plester ngono lho rek yo. Dan omah iki wis payu. Soalnya akeh sing ngomong ngene. Iku aku yakin gak ngarep payu omah iku gak ngarep ono sing tuku. Jare sapa gak sing tuku. Iki wis payu omah rek yo. Iki ngono wis serah terima mangkane saiki aku wis gak iso mlebu menjero. Mas yo dipaidoi wong sak Indonesia Raya yo. Ayo rek yo tebaken komenen sapa sing maido paling apik. Ayo, ana sing ngomong koyo apa? Oveni nastar, ana sing ngomong koyo gerdu, ana sing diwara koyo pos sapam, ana sing ngomong koyo ponten umum, ana sing ngomong koyo ome tawon, ana sing ngomong koyo apa maneh rek yo. Komen-komen rek yo sing akeh. Tapi aja ngawur rek yo, iki wis payu. Tapi nek ana sing minat iso dibangun kok ngene iki rego 100 juta di ukuran tanah 4x10. Nek kamu pengen luwe gede omahe rene tak sepilno. Iki omah sing luwe gede, tapi budgete yo nambar yo regane 200 juta omahe, red unit lah. Kayak ngene iki sing 200 juta. Loh, sing model kok ngene iki 200 juta, red unit yo. Nek iki red unit siap boyongan, wis nang digas rek yo sing golek omah, lokasi menganti Cidak Pasar langsung digas omah 200 juta ukuran 5x10 ready unit kena gawe riyoyan. Wis ngono ae info toko aku, tak tunggu komenanmu sing terapi. Wis ngono ae yo. Hah? Engko oleh HR-an sing apik yo. Wis ngono ae yo info toko aku. Nek pengen takok-takok, pengen survei lokasi apa pengen sembarang kalir langsung WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin, tak tunggu seranganmu kabeh. Urip songo-songo kurang siji share. Bye bye.